وأشهد أن محمدا رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Monggo kita wali kanthi wasan syahadat 3 kali sholawat mangke sifat kali itu. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu jodi tambah mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsi wandaliyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allahu wujud ditambah mukhalafatul hawadisi qiyamuhu binafsi wandaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basara kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allahu wujud ditambah mukhalafatul hawadisi qiyamuhu binafsi wantaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basara kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi kewau sesarengan kali hajatipun sedherek panjenengan nggih Mas Arif Zainal Arifin lengkapi. Nek ambake nama lakope kathah wonten Bahanta nggih wonten Bahanta Sari nggih wonten. Nek ten Jawi ten Grombolane nek napa niku kuda besi ki ambake kan sebagai Bahanta. Nek ten griya nggih Mas Arif. Sehingga kan ki ambake saged enem nggih saged sepuh. Ya alhamdulillahirabbil alamin dikewakan nggih. Nek ngarani manggih nggih
perkara sing adoh dadi dek perkara iki mangka gelem noleh kok dadi noleh. Ya kaya dene ceritane Nabi sinten iki Adam sampai Siti Hawa kan ngoten. Pertama seneng bareng ngoten melanggar ana ing perintah Gusti Allah, ana ing larane Gusti Allah, tapi tetep dilakoni. Padahal iki pun dilarang aja dipangan, angga dipangan. Krana iki mang saking demene kalih garwane, resikone ditanggung sareng-sareng. Sehingga kiambake kali wau diusir saka surga. Tapi wau pakan surga iku diluwuhi sedaya. Nah, kiambake nika wau didukne saka surga dipisah. Oka langsung dadi siji. Kan ngoten. Nah, cerita sing niku wau kasesarengan kalih napa sing dados lampahe sederek kula niku wau Zainal Arifin. Bertahun-tahun temriki wau meskipun tidak tapi ki atuh kan rasane. Ya raga niki mangidek tapi rasa niki wau tebih. Supados wau mengke rasane dadi setunggal malih. Wau kan nggih pun cara sepeda motor 5 tahunan pun biar malih. Sehingga kan temriku nggih kedah wonten ucapan meneh. Wong nyambung nek ana ucapane piye nek nyambung kan. Nyambung rasa kaya dene adine meneng-menengan. Apa roh hati ki mang nyambung piye. Kan boten semarep niku. Sehingga kedah wonten ucapane. Lah ucapane kan minangka buktine nek niki wau nyambung. Lah niku benten nyuwun sewu nek tiyang pecah nek nyambung piye mboten saged pecah. Dan iki kan tasik sugeng sedaya sehingga kedah wonten ucapane kedah wonten lafate kedah wonten swarane. Alhamdulillahirabbil alamin wau kan nggih untuk seksene kalih sedherek-sedhereke kados kula nggih puniseni ana ing tata lahire sehingga ana ing tata adate wau kan nggih wonten saka kula nggih wonten rampene sing warna-warni kekurupan sing wonten iku wau sehingga nggih wonten apa ning ngaris juga pucuk apa pucuk dan itu salah adate wong sekabehane kan nggih wujud panganan atau wujud manungsa kinamung dadi seksi nek minangka sedaya niki wau kados Mas Arif kali garwane dados setunggal malih. Mugi tungane kula jenengan nggih saged to ngantek tuwa kan saged ngantek tuwa sehingga ana ing gayuh rezeki kemang gampang ora kangelan. Sami kan. Lah temen iki wau kan kagem sinten nggih kagem sedayane sing pun gadah karwa. Lah sing dereng ya mengkiri. Mengkiri. Dadi sing dereng aja ngamini sing dereng. Ya sing sampun mawon sing diamin. Lah temen iki kan nggih sedaya damel pelajaran. Oka wong sing sedaya Gusti Allah yukani gambaran-gambaran sing ngoten iku kangge kula jenengan. Supaya apa awake iki mang uripe gak sembrono maneh. Masalah awake iki wis kegandengan kalih garwane. Karena apa? Ten agama niki ya rumit juga, aturan iki rumit. Awake iki mang wis gandeng kaya ngono meskipun guyono walah iki awakmu kaya ngono minggat ono kulit nang omahmu lho. Iki bahaya. Bahayane piye meskipun iki mang gerek niatan untuk nalak, tapi arah ke sana. Kan ya. Sehingga nek kumpul lagi meragukan. Iki bojoku kok betul kan? Dari bojoku iki wis kaya ngene piye kan. Nah, nek niki mangkan supaya nyambung meneh rasane kekalihe, wau kan pun ijab malih. Wau kan pun qabil kan. Pun diterima malih. Nah, temen niku pelajaran malih supaya awake iki mang saling ngisi. Oke saling napa niki mang ana egone dewi-dewi. Cara digambare nyuwun sewu niki versi kula. Ana ing sega napa wae? Takiran wau. Iki versi kula. Nggih. Nanti gambare. Ya. Dan
niki versi kula ngeten. Dina apa enek kekulupan sekabehane kono iki makan apa sakjane. Iku rasane awake dhewe. Rasane kan macem-macem. Tapi nek kono iki emang kurang dadi siji. Sehingga enek perbedaan supaya nek kono iki mang kuwi karepe dhewe-dhewe. Sehingga temen niku wau ana ing saka kulung-kulung iki mang ibarate apa iki versi kula nyusun. Iki igone kula jenengan. Iki dereng sak siji dereng. Igone dhewe iki mah. Sing kuwi bener dhewe. Sing ayo bener sing piye bener. Sing ngoten menika wonten sekolah napa niku bucengi kan. Nah niki minangka apa nyawijine rasa kekalih. Nyawiji. Wong kadang awake iki mang ibarate nang dhuwur wis jati gedhe padha ayu. Tamriku sekolah kucing mau napa semakin tinggi kok semakin kecil. Kan iku. Padahal ning ngisor mang rasane akeh macam-macam, napa niki mang ya wujude gede-gede kaya ngono. Tumipe iki mang nyawiji napa niki mang semakin ke atas semakin kecil. Lah kenapa nyawiji tunggal rasa tunggal karep tamriku wae. Sing tamriku wis kene bedane. Iki mang wekku ya wekmu ya. Dan itu nyawiji. Nah tamriku kan diterapne ana ing keluargane kiambak. Karena adikipun pun keluarga. Pun ngatos tamriku wau kuwi sing kerja aku tok kamu kene aja ngate kaya ngono. Sehingga wong kabeh iki mati sangga bareng-bareng, awake iki mang penak sangga bareng. Ora penak disangka bareng. Insyaallah tamrika kados kula jenengan mlampah tamrika wau jaba jero niku pun nata. Ana ing gayuh rezekine mengke gampang, ora kangelan. Kenapa? Napa niki mang wis gak lolongan meneh. Wis gak batak-batak aneh. Gara-gara sampean ngono rezekine macet mboten ngoten. Tamrika wau saling mendukung. Nah tamrika. Dina apa iki wau contoh kaya sajian sing jalan iki repot sing kok sing sedih. Nah niku. Wong saderenge kan rasa niki dereng nyawiji. Ya bisa. Nah awakmu dulin aku ya dulin. Ndak kan. Padahal nek iki mah enek kerjaan. Nah tamrika wau nyawijine rasa iso tumbuh utawa nukul ana ing rasa iki kiambak nyawiji ana ing garwane. Gue wis enek sungkan-sungkanan ki enek. Mas aku njaluk duit piro lek. Akan ngoten. Sak derenge kan mboten ngoten. Dan apa? Pas njaluk duit yo opo. Kan ngoten. Biasane kalau jenengan ngoten. Gitu ku opo kan. Iki modal kurang kok. Julak njaluk ae. Ngapunten. Kenyataane ngoten. Kenyataan kalau jenengan ngoten masalah. Nah, tapi kan pun kisah niki wae. Namun kau ditinggal sangat pun pisah. Nah belum semua niku ada nganyar-nganyari mana. Ana ing rasa-rasa kesaling nyawiji ana ing karwane. Lah temen niku wae nggih wonten nek temlikan pola pendem sing kaya ngono. Iki perjalanan awake dhewe. Sing nek niku mang wis mlaku rasa sing gak penak gak usah diling-iling meneh. Kan ngoten. Nah, iki mlakune iki ke depan aja ning mburi. Aja ning mburi terus keling-kelingan apa. Bojoku kaya ngono ambek aku supaya ngono meneh. Sehingga iki mengarahe ke masa depan. Sehingga mengke dina apa iki nandur kacang kaya cukup kacang, iki nandur telo ya cukup telo. Lah iku. Sehingga nek kono iki mang aja ngantek nandur kacang kok liyane meneh. Nandur telo tuh kuliah di mana iki sing kapas. Iki ditune gambaran awake dhewe. Ditune apa? Ditune iki mang gak nyawiji ana ing rasane. Nalikane bebrayan ana ing alam dunya sing ngoten kuwi. Wong sedaya nggih kadang masalah. Lah mula sangka iku bali meneh ana ing tauhid maring Gusti Allah. Lah mula sangka iku awake iki mang awake iki wis gak idep neh ambek Gusti Allah. Ojo dikei jarak kan. Nah dengan jarak kali Gusti Allah nggih ngoten niku wae. Sehingga apa masalah terus kene.
Insyaallah kados kula jenengan ana ing tauhid maring Gusti Allah pun nyawiji sing ngoten iku wau jarak pun boten wonten. Darani ide pun boten wonten. Pun boten wonten. Sehingga temriku wau wis gak ning angen-angene, wis gak ning rasane. Nek jek diangen-angen berarti adi yo jengkai jarak maring Gusti Allah, awet di ngrasane yo jengkai jarak maring Gusti Allah. Lah kadang ada yang munafik juga. Munafik awet dhewe. Tapi gak krasa munafik awet dhewe. Lah karena apa? Dembika wau nggih pun diparingi sedayane. Pun dicepakne sedayane. Lah kono awet dhewe rumangsa burung diparingi. Dan iku ya kan munafik awet dhewe. Nah kalau sangka supaya adik mang terhindar sangka munafik sangka kafir awet dhewe aja dikek jarak ning Gusti Allah. Meskipun ambek pikirannya atau ambek rasane aja nganti dikek jarak. Karena apa punya wiji. Lah mula sangka iku dasare awet dhewe kudu paham betul. Yang wiji niki mang piye to? Ora kena digambarne. Tak kena. Apa ya rasane ayem nggih. Rasane penak nggih mboten. Rasane gak penak nggih mboten. Nah iku nyawijine nek ngono. Karena apa niki sanes bangsa akal malih utawa bangsa ati sanes. Nek bangsa akal bangsa ati mangke iso ngarani ya kena dirasani. Tapi nek temrike wae nyawijine Gusti Allah mboten kene dirasani. Mboten kene. Karena apa balik meneh? Wau kan nggih mukhalafatul hadisi pun benten. Nek nyawijine kaya ragane ambek roe krasa awake dhewe. Sehingga wujud iki mang kaya ngene, obahe yo niki ana enek roe. Lha iku. Lah nyawijine Gusti Allah ning awake dhewe mboten ngoten. Karena pun benten. Nah iki ngarani iki makhluk. Iki ngarani wujude rupane iki ngene manggone nek kene. Iki makhluk utawa ciptaan. Lah nek ngono. Jadi adik kudu sing ngati-ngati banget. Aja ngate adik iki manggambar-gambare piye ta wujude Allah sing kaya ngono, piye ta rasane Gusti Allah. Jika panggonane lha iki. Mboten panggih niku. Kalau iki salah bangsa akal meneh utawa bangsa ati sanes. Sehingga adik mang apa? Ya sing ngene ae. Sing kena didelok, sing kena dirasakne, sing kena diambu, dan itu jelas. Namun kebanyakan kan mikir ana ing Gustine nggih nglayu, ana ing pikirane. Yang bae iki nglayu hanyut ana ing pikirane, Allah kita mbuka tepi. Sehingga kalimatnya ana ing lasane Allah kan ngoten. Padahal iki wau kula jenengan hanyut tenggelam teng niku wau. Lah temen iku napa? Lah kula jenengan iki mboten sadar malih nggih. Mboten sadar. Karena temen iku napa? Temen iku kados kula jenengan dereng dipahami utawa dereng diilmu. Langsung awake iki mang zikiran Allah ning manahe awake dhewe. Zikiran ana ing nafase awake dhewe. Yen iki wae tanpa diilmune, dadi ngoten. Sehingga Gusti Allah kena dibayangne, Gusti Allah kena dirasani. Padahal kan boten saged. Lah mula sangka iku ana sifate kalih dosa satem niku. Dan iki pintu. Iki pintu gerbangnya awake dhewe. Ana ing bedah tauhid maring Gusti Allah, bedahnya wijine maring Gusti Allah. Ya karena napa? Nek kula jenengan boten lewat temniku pintu seniki sehingga napa nek niku bayang-bayangne utawa ngrasane. Wah Gusti Allah ning dhuwur, Gusti Allah ning ngisor, aku dene petok Gusti Allah, wadah. Kalau iki atiku zikir Allah sing ngoten kuwi. Lah karena apa nek kula jenengan kok iso ngrasane kaya ngono, napa niki mang iso bayangne, napa wujude sinar sing padhang. Karena dereng paham ana ing tauhid utawa dereng diilmuni.
Kebanyakan awake dhewe kan namung wiritan mawon. Langgene ana ing sirine, langgene ana ing nafase, langgene ana ing mlebu metune. Nah kan ngoten. Nek cara difahami lho, mlebu metune nafase awake dhewe iki lho sing mlebone ya Allah, sing ngetone ya Allah. Gak usah dikongkon iku. Secara alami pula. Sehingga disyariati apa? Allah, Allah tahu, Allah. Iku syariat. Niku syariati. Sehingga nimbuli rasa. Ya rasa iku lho dina apa iki perlu paham ana ilmu tauhid sing ngoten niku wau, pikiran napa mawon niki pun mboten wonten rasane. Mboten wonten. Contoh kata sekolah jenengan subhanallah, subhanallah, maha suci Allah. Dina pane rasa kok ngene, berarti gak suci meneh Gusti Allah. Lah iya. Lah ta mriku mau jenenge suci dene nodane. Ati iki lho kaya akal gak bisa menggambar nih. Ana yang subhanallah piye to suci Gusti Allah. Boten saged. Lalu kadang kan ati iki mang menyalahgunane ana ing pikiran. Ana ing lafaz-lafaz seneng mriku wau disalahgunake. Dan Quran kan nggih wonten idza arada syai'an niku wau. Lah kok digawe ning awake dhewe. Iki lho disalahgunake lho kono. Dipadani. Nalikane Gusti Allah iki mangresakane opo ae ciptane opo ae kun fayakun. Lah sombong meneh awake dhewe gunane kaya ngono. Padahal kono apa iku do wilayah awake dhewe, iku do hak awake dhewe. Cuma ada kemang madak-madakne karepe awake dhewe utawa nafsune awake dhewe ibadahne ambek wahyune Gusti Allah wujute Quran niku. Ya padahal temeko kan mboten saged digambarne. Ana ing pakoke Gusti Allah mboten saged. Lah kok ada kemang madak-madakne kaya awake dhewe. Ya. Lah mula sangka iku sajane temriku wae kaya ingsun sejatine Allah niku sepundi. Nggih sekabehane alam. Sing diarani ingsun ya alam niku wae sanes awake dhewe. Itu wujude dhewe-dhewe sanes. Sekabehane meliputi sekabehane alam dunya sak isine. Lho ingsun. Lah temriku nek kula jenengan dereng paham sehingga ingsun duting ning awake dhewe. Iki lho Gusti Allah. Lah wale ngoten. Iki lho Gusti Allah. Padahal sing ngomong yo iblis iki. Itu niki lho iblis iki. Jadi sing hati-hati awake dhewe. Sing hati-hati. Ngomong sak ngomong bab masalah tauhid sing hati-hati. Karena apa yang sakjane tauhid iki mang sendiri iki mang awake dhewe ning Gusti Allah. Hablumillah. Oka hablum minanas, hablum minallah, awake dhewe ibadah mari Gusti Allah. Iki namung ngoten. Sehingga kono gak woro-woro ning kancane. Dene apa iki nglakoni ibadah apa wae kan. Aja nek iki mang golek pamrih nang ngene makhluk iki. Pamrih ana panglembone ning menungsone. Sehingga darane bahwa wong iki mang istiqomah nalikane ibadah. Wong ki mangsa tomatna. Iki manungsa sing nilai. Padahal nek kene mang awake dhewe ning jerone atine dhewe utawa akal dhewe ora kare. Ora kare. Sehingga ana ing tauhid mriku wau ibadah nek kene ojo digawe-gawe. Aku tak ibadah amprih kusuke. Lah niki lho, iki pun nafsu niki. Aku tak ibadah engko ben apik, iki pun nafsu. Nah, padahal ada kemang nyawiji ning Gusti Allah niki melepas. Sekabehane niki mang dilepas ana ing kekarepane awake dhewe. Pengen kusuk yo dilepas. Pengen ganjaran yo dilepas. Dilepas sapi. Lah ngerti ana sedayane niki wae pun dilepas ana ing makhluke. Lah apa niku sedayane lho ridane Allah. Mungkin lagi paham. Belum selama ini kan ada njaluk
Ya Allah panjenengan ridani ya Allah. Lah padahal wis diridani. Lah kok njaluk ridho meneh. Ya Allah jenengan gampang nih ya Allah lho padahal hadis digampang nih. Ya kok sing njaluk. Lah niku. Sehingga kan adi kudu paham pitu ning jubu ambek jero. Ning jubu itu capek ngoten ning jero nggih. Ya boten. Coba adik mang nglakoni apa engko wis kene beban. Adik mang wiritan apa engko iso nek beban meneh. Memang kewajibannya awet iki mang nyawiji ning Gusti Allah, kewajiban ajeng muji maring Gusti Allah. Sehingga apa lakone awet iki mang utawa uripe awet dhewe iki mang syukur maring Gusti Allah. Iku wujude. Lah wujude syukur napa? Iki gene gerjelan ning awake dhewe. Ning atine yo gene gerjelan, ning pikirane gene gerjelan. Sehingga sekabehane apa sing dados pawai Gusti Allah iku ditampi. Lah kadang iki adil lho suudon nek Gusti Allah. Munir HP nak lho suudon. Suudon niku wae. Lah memang karepe awake iki mang napa sing penak to. Iki penilaiane awake dhewe. Cara nilai. Lah padahal tem niku wae Gusti gak butuh penilaian kaya ngono. Gak butuh. Awakmu tak iki ya iki. Cuma adil sing milih. Nah, temni kewae iso dadekne penghalange awake dhewe nyawiji maring Gusti Allah. Penghalang. Sudane awake dhewe ning Gusti Allah lho dadi penghalangi. Iku lho hijab. Gak krasa iki mang adike yang ngijabi ning awake dhewe. Ngijabi ana ing atine dhewe-dhewe. Jangan adiki mamang kuning rumong soto iki lho wis ngijabi. Lah mula sangko iku temniku cara diucapne ngilangno rasa sekabeh kagungane Allah. Wah rasa apa sing kene. Nek sedaya pun kagungan Gusti Allah, mboten wonten timbul rasa-rasa mboten wonten. Cuma adiki mang nyapa kok timbul rasa krana ngukui awake dhewe sing duwe rasa. Nah, ada sing duwe rasa ki dadine ngono. Engko ana sing cocok, ana gak cocok, ana sing penak, gak penak, lha niku. Lah mulo sangko iku ngerti ya wong sekabehane. Apa meneh bab ilmu, ilmune kono. Awake dhewe kira dirohne kali Gusti Allah, awake dhewe iki mah difahame, dingertekne kali Gusti Allah. Lah sekolah piye? Lah kira dia apa-apa. Dapat adiki mengukui aku imang iso aku ngerti aku ruh. Iki lho awake dhewe sing ngapusi. Ngapusi ning awake dhewe-dhewe. Gak krasa saben dina adiki nglakoni kaya ngono. Kula kuat, kula mampu. Lah kula jenengan paham utawa mlebu ana ing sifate 20 sing ngoten niku wau. Kosong awake dhewe. Ilmu iki gadane sinten, urip gadane sinten lho. Pangrungu gadane sinten, pandeleng gadane sinten. Pangucape gadane sinten. Ya to niku. Iki gadane Allah sehingga kula jenengan boleh gadane apa-apa. Nek ada ki mak akon-akon ning awake dhewe. Lah iki lho, bahayane awake dhewe. Nek gurung roh sedang mlika wau utawa tereng tiroh nek kalih Gusti Allah sehingga napa ngaku. Sing dadekne bingunge awake dhewe kan nek kono pengakuane awake dhewe. Ade kadung yakin tenan ngaku kono gak kaya nek sing liyane meneh. Dadi bingung. Wah. Kok beda ambek aku ya kan. Lah mulo sama itu keluar wa ahad. Allah sama gumateng ning Gusti Allah. Nah, diki mampun gumateng Gusti Allah keluar wa ahad niku wau setunggal. Wis kene bedane meneh. Lah kono yo ora beda-bedane. Lah kono kemangkene sing darani gak penak yo renek, sing darani penak yo.
Lah ta mriki ade kudu paham sing jenenge nikmate Gusti Allah niku sajane sing pundi. Nek mungguhe menungso atau mungguhe awake dhewe sing penak iki mang sing nguntungne awake dhewe. Sing ngajemne awake dhewe dadekne tenang. Lah padahal mboten. Lah wong sedaya lho nikmati Allah. Karena adike mang enek aling-alinge jenenge nafsu sing kon bedane. Bedane. Lah kaya dene wong nyolong, apa gak iki nikmat kali Gusti Allah dikai. Dikai. Cuma nak pikiran dia, wah dikai lho gawane ngono. Ya sing kai iki sapa ya? Atau sing duwe. Sing duwe nikmat iki Gusti Allah, nikmati paringi. Lah kok dikira yo nikmati to niku. Lah temliku ana ing tenawae dhewe kan enek jenenge akal, enek jenenge hati. Nggih wonten sing jenenge rohani. Sehingga mengke bahasa akal kali bahasa hati nggih benten, mengke bahasa ana ing rohani nggih benten boten sami. Lah nek ati ya kudu paham rohani sing piye to. Ya kan ngoten. Masalahnya kan ya rohani ya versinya banyak. Awake iki mang raga sukma iki jenenge ya rohani. Rohani awake iki mang ngolah rasa iki mang rohani. Ngolah rasa. Lah temliki wau ana ing rohani tumuju ana ing Gustine, rohani ana ing tauhid maring Gusti Allah. Ora ning makhluk iki. Nek ngolah rasa kan ning makhluk. Ning makhluk. Utawa iki mang raga sukma panggane makhluk. Tapi adike mang rohani iki golek sing murni. Lah merasa supaya murni pripun sekabehane diseleh ana ing kekarepane awake dhewe, kepingine awake dhewe, pikirane awake dhewe, atine awake dhewe. Iki salah sedaya. Sehingga temliku pun salah sedaya napa? Fana. Kan ngoten. Wong jenenge fana ku gak rasane meneh. Jenenge fana ku gak ning dhuwur ya ora, gak ning ngisor ya ora. Mboten. Nek kono ya ora mlaku-mlaku. Nek kono iki majarene bingung ya ora. Dadi ora bingung ya ora. Lho fana kan iku wae. Lah benten mengke fana munggo awake dhewe. Benten. Lah nek kene adikku tuh memahami bedane. Bedane fana indallah ya fana indanas. Nek fana indanas iki mang apa awake dhewe enek kepinginan rono. Aku tak pengen kelebur. Aku tak pengen nyawiji. Lah iya. Lah pengin iki lho wis kregeti ana ing lampahe awake dhewe. Tapi kena fana indallah melepas sedayane sehingga temniku wau kepinginan boten wonten, kekarepan boten wonten. Sehingga temniku napa? Kula jenengan mengki ketarik ana ing panahe Gusti Allah. Iki gak iso dipingini, gak kena dipingini. Lah, ampre temniku pripun? Balik meneh yo enek carane. Meskipun adik kimang gak duwe karep rono, tapi adik kimang langgenge ana ing dikiri. Ya, langgenge ana ing lampahane. Tapi aja nek karep. Sajare kula jenengan zikir napa mawon nggih monggo, tapi aja nek karep. Ilangan karepe. Lah ngerti iku muji maring Gusti Allah. Tamriku wau kados lafaz la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dadi napa iki mlebu tamriku habis semua itu kita enggak ada. Yang bisa sama duwe kekuatan. Sama duwe iki habis semua itu. Ya tamriku. Ana ing la apa wau la haula wala quwata illa billahil aliyil azim.
Awet iki ngrokok sapa sing ngobahni lho. Ade iki mangunjuk sapa sing ngobahni. Ade iki nglungguh sapa sing nglunggune, ade iki mangtu sapa sing nglunggune. Nah iki lho. Lah kata ila billahi alazim. Sehingga napa? Kaya dene awet iki mang wayang. Dilakoni. Jadi piye? Ya sak sire sehingga putra kirata Gusti Allah. Bukan adine wis tak manut Gusti Allah ya aja ngono. Ilang ono karep sing kaya ngono. Meskipun dene ucapan kaya ngono wae ya pangkat sing lakoni Gusti Allah. Sing lakone Gusti Allah kabeh. Nah, dike mangane ucap wis kabeh iki mang sing lakoni Gusti Allah. Berarti selama iki sadurunge gak percaya nek sing lakoni Gusti Allah. Gak percaya dike mang. Nah, iki lho. Sehingga ucapan iso dadekne keplesene awake dhewe. Ucapane awake dhewe iso dadekne aling-aling ati maring Gusti Allah. Lah wong antek mlaku sing kaya ngono gak percaya apa ya ngene dadi bojone Gusti Allah. Gak percaya nek Gusti Allah. Jika penak yo sambat, jika ora penak yo sambat. Iki sifate manusa ngoten. Sifate manusa ngoten. Dan basa niku amrih hati mang saged nyawiji temriku wau ilang ana sifat kamanusane awake dhewe sing kaya ngono sakabeh dilangi sakabeh iki mang kagungane Allah. Sehingga lakona diki mlaku yo sak siring panjenengan wis gak mikir neh. Wayahe kerja yo kerja, wae ibadah yo ibadah. Wae tulen wae ngopi nggih. Kenapa malih? Wae belajar, wae sinau ya sinau. Dan iku tak mriki awake dhewe. Sehingga kono wis kene perdebatan nih antara atine utawa akal awake dhewe. Temriki wis kene prasangka nek maring Gusti Allah. Lha kono wis kene pertanyaan meneh. Dene apa wis kene pertanyaan kan terus gara aku nek ana ing afali Allah. Ana ing sifate Allah. Wis gak ragu-ragune. Nek kono wis gak golek-goleki neh. Wis gak goleki. Lah karena apa balik meneh ana ing bojone wau. Nek ade ki mang ibarate nang dhuwur kok cilik-cilik ilang lho. Sing wis kene apa-apa ning dhuwur. Wong rasa wis kene. Lah mosok iku nek sekon dhuwur kaya ngono, lah piye supaya ben enek rasane bali oneng ngisor. Bali ning ngisor. Ateges iki bali oneng manungsa. Bali nang manungsane sing kono-kono akal ku ya fungsi, ati ya fungsi, nafsu ya fungsi, ego ya fungsi. Kan tugasnya ya dewi-dewi. Tapi nek kono iki mah iso ngendhalekne sekabehane. Wis saged ngendhalekne guri pun saged ngendhalekne pikirane utawa atine utawa nafsune pun saged sedaya. Sehingga mboten liar malih. Sehingga mangke ibadah ya memang nuju maring Gusti Allah. Oke, ada bayangne. Lah tanam nikan awet dhewe ya termasuk aneh juga. Lah aneh pripun? Surga lho adik iso bayangne, neraka iso bayangne, pahala ya kena dibayangne lho. Kan kayak gini. Anae nek awet iki lho ning jerone wetenge ibune bareng ki wis kliwat, ku kailing. Aneh kok. Bayangne gak tembus iki. Piye uripe dek kono? Ambil apa? Liwat ndang. Tapi nek kono urip padahal ning jero banyu lah iki. Ning jero banyu. Dan balik rene tok iki kan wis dibatasi kalih Gusti Allah. Lah kok ada memang bayangne surgane, bayangne nerakane, bayangne ganjarane, bayangne pahalane. Iki soal iki tok gak iso kok. Gak usah ado. Iki perkara wis awake dhewe tau manggon ning kono. Wis tau manggon. Ya padahal gede ke surga kalau tau manggon, neraka kalau tau manggon. Gitu. Tapi kok iso bayang nih aneh, ya kan?
Saged niku. Tapi ning kene gak iso bayang. Rasane itu gak iso. Nah, berarti apa? Akal ambek ati iki bang enek pembatas. Enek pembatas. Lah ning kene dhewe kudu ngawur kuwi. Sing apa ana ing lampahe kula jenengan nyalek ibadah wis gak ngonjong-ngonjone. Kula sangka iku ujiane wong-wong rasa cilik-cilik kan la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kan kuncinya surga. Niku kuncine. Lah mula sangka iku sadurunge ati ki mangro surga ro kuncine sih. Awet iki mangro surga tapi ati gak iso mlebu. Karena karo begini atau gak ngerti kunci. Awet iki mangro ganjaran sing kaya ngono pahala kaya tapi karo kuncine. Itu sakit nih. Dan langsung itu tauhid maring Gusti Allah iki lho kuncine sekabehane. Wah to niki wae ana ing ganjarane, ana ing pahalane atau ana ing surga niki buka sedaya. Nek kula jenengan pun mlebu ana ing tauhid. Datang niku secara otomatis. Makin buka sedaya. Jadi ganjaran gak usah diharap pikir pun buka, pahala gak usah diharap pikir pun buka. Apa mana surga iki pun buka karena artinya wis nyekel kuncine. Menika wau la ilaha illallah. Nek ditelok iku gampang tapi yo angel. Neraka sing kaya ngono yo angel. Angin, tapi hadiah kudu belajar. Nah belajar ya iki lho jenenge toriko perjalanan. Wong perjalanan iku kudu gawe cara, gak ngawur, gak sakarepe dhewe enek carane sing enek tatanane. Lah cara iki lho jenenge jembatan awake dhewe tumuju ana. Jembatan iki. Aja ngata iki mang salah jembatane. Bener no kriki marang la ilafat la ilaha illallah la ilaha illallah tapi enggak paham ono ing maksude gak paning karepe gak paning tujuane lah terus arahe ndi kan ngoten. Lah kenapa la ilaha illallah iki ning pikiran awake dhewe tok. La ilaha illallah kok ning rasane atine dhewe tok. Lah ngerti ya la ilaha illallah niku wau sekabehane alam dunya saisine. Berarti meliputi sekabehane. Lah kuwi kalimat ingsun. Wes ingsun iki penyawiji punan. Lah nek kono kenal dhewe wis gak ngaku-ngaku nek apus nyawijine Gusti, gak ngaku nek. Lah karena apa temen iku wau pun mboten wonten jarak meneh. Pun mboten wonten adi orang ngakei jarak ning Gusti Allah. Yen apa adi memang jenek jarak, kok enek jenek pengakuan sing wonten iku wau. Pengakuan aku paham, aku ngerti, aku weruh sing ngoten iku. Nah, aku iki memang duwe karomah sing ngoten iku wau. Ya pengakuan tok. Lah Gusti Allah gak perlu iku mah. Iku gak diperlok nih. Lah merasa iku ngilangne rasa sekabehane ya kagungane Allah, rasa ning pikirane utawa ning atine, ning nafsune, ning egone utawa sekabehane ning rokone kula jenengan iki lho kagungane Allah. Meliputi sekabehane alam dunya saisine. Yani ini kan bab rohani. Iki mang roh sing ning awake dhewe. Lah karena apa? Mangkene roh iki mang wis pindah alam, tegese ning alam rogonya atau alam jisim. Iki perlu alam kiamat. Ya kaya dene alam kubur, lah kubur sing piye?
Cuma kadang biasanya ada iki mangertani kuburan iki mang ya sing nguber rogone awake dhewe. Nek iki kena diduga. Pada temliku wonten ing kuburan panggonan dhewe. Lah kuburan iki mang dudu panggonane rogone awake dhewe. Iki mang kumpulane roh awake dhewe. Lah iki lho. Sing tatanan lahir kuburan sing ngoten nika tatanan jero nek ana ing batin niki wonten ki ambang. Betul sami. Sehingga dina padiki mang sowan ten niku sowan ten pundi jenengan. Berarti ten kuburan wadahi. Kan ngoten. Ten kuburan wadahi. Oka ana ing kuburan ana ing roh iki wae. Yen niku panggonan. Lan niki lho, niki nggih wonten hijabe sing menika kula jenengan mboten saged nembus niki. Mboten saged. Niki wae kali ilmu napa mawon niki mboten saged. Tapi nek di luar ini bisa. Nembus kali ilmu niku mesti saged. Tapi nek sing asli temliki ana ing kubur sejati temliki wae mboten saged. Karena alami pun benten. Alami. Karena ruwe awet iki enek roh no krime jek pengaruh ana ing jisime awet iki. Nek temliki pun lepas kabehane. Pun lepas. Sehingga ana ing dawuh Nabi. Niku pun jelas. Yen apa iki mang awet iki mang wis mati. Kan wis putus. Jelas kan niku? Niku lho, pun putus hubungan. Wis gene hubungane meneh. Gene. Ada iki mang gene hubungane sing urip-urip lho wis gene putus hubungan. Dapat iki mang nangone makom iki mang jalu. Sopo sing mau jaluki? Ya kan karena wis gene hubungane meneh. Awak iki bengok kaya apa ning makom iki mang wis kaku. Awak iki duwe kepinginan apa niki mang, duwe hajat apa ning makom dudu iki sing ngabule niku sanes. Lah iki lho, adik itu sing ngati-ngati tangan kaya ngono. Sehingga napa? Setiap makom temliku wau wong iki duwe masalah dewi-dewi. Sehingga wong iki mangajone proposal ten makom-makom sing ngoten iku. Ajone proposal. Proposal masalah dunia, masalah mahabbah, masalah keluarga ngajone proposalnya kuniki mang anggapane awake dhewe supaya iki mang digampangne ning kono. Iki. Lha iki mang iso dadekne hijabe awake maring Gusti Allah. Nek ati iki mang duwe masalah kul wallahu ahad Allahu samad balik Gusti Allah. Iki apa dibalik ning makhluk meneh? Tambah ruwet lho. Lah ruwete meneh piye? Nek ati iki balik ning makhluk iki mang oke syarate. Ucapane kudu ngene. Engko nek klambine kudu ngene. Engko lagi enek menyani ya nek minyake kudu ngene, enek ubur ampene. Lho padahal awake dhewe lho iso langsung ning Gusti Allah jumeneng ning Gusti Allah. Langsung. Dengan apa dengan makhluk? Senten niku tanpa syarat. Tanpa syarat. Lah krono adike mang jek ragu-ragu. Imane awake iki mang jek iman anut-anutan, jek elok-elokan. Kita belum jari tok. Sama iki imane awake iman jari masalah. Jadi gitu. Sing kudu ngerteni nek kono. Saya iman pada Allah. Terus sinten. Kita belum cari. Lah dene apa iki mang wis genek jarang maring Gusti Allah, engko wis gak tembung jari meneh. Sehingga iki mang men mati dudune kali Gusti Allah sing ngoten iku wau melampaui wis gak ragu-ragu, wis gak mamang. Bener-bener temen iku wau tunggal. Lah kono wis gak gumantung ning makhluk meneh enggak. Sehingga gumantung ning Gusti Allah. Nah, temen iku kan
atus wawasan sing ngoten iki nggih perlu kanggo awake dhewe mlampahi awake dhewe supaya kok bener-bener imane awake iki mang sepiro to kan. Ya alhamdulillahirabbil alamin mugi sedaya niki manfaat kali kula jenengan saged melampahaken ing taat maring Gusti Allah. Al-Fatihah. Iya kenapa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.